Nuwun, para sutresna budaya Jawi, sugeng pepanggihan wonten ing video menika. Prakawis ingkang badhe dipun rembag samangke inggih menika babagan ilustrasi, iluminasi, saha rubrikasi ingkang wonten salebeting serat Seloroso. Saderengipun, menapa ingkang dipun wastani ilustrasi, iluminasi, saha rubrikasi menika? Ilustrasi inggih menika gambar ingkang wonten salebeting naskah utawi teks ingkang ngemu makna tartamtu gayut kaliyan wosing teksipun. Gambar-gambar menika saged arupi wujud manungsa, kewan, tetuwuhan, lan sanes-sanesipun. Wonten ugi ingkang awujud rerenggan ingkang ngemu makna wonten ing salebetipun. Ilustrasi nggadhahi ancas kangge nggampilaken pamaos ngenani wosipun cariyos salebeting naskah utawi teks. Iluminasi naskah inggih menika gambar ingkang wonten salebeting naskah utawi teks ananging boten ngemu makna tartamtu. Tuladhanipun menika wonten wedana renggan ingkang dipun damel wonten ing salebeting naskah supados naskah menika langkung endah saha narik kawigatosanipun pamaos. Rubrikasi naskah inggih menika proses nalikanipun naskah menika dipun pondo-pondo miturut jinis utawi topikipun, salajengipun dipun paringi tondo supados gampil anggenipun manggihaken. Naskah menika nggadhahi irah-irahan serat Seloroso. Tipenipun naskah wujudipun tembang, basa ingkang dipun ginakaken inggih menika basa Jawi, aksara ingkang dipun ginakaken inggih menika aksara Jawa. Serat menika kagunganipun Nyonya Sakeber, papanipun wonten ing Surapringga, salah satunggaling wewengkon wonten ing Surabaya. Teks menika dipun serat dinten Ahad, Surya kaping 24, wulanipun Saparalip, warsa 1700 Kehe 3 dasa lan setunggal. Utawi menawi wonten tanggal Masehi, dinten Senin 1 Juni 1851. Menawi dipun tingali saking jilidanipun, naskah menika nggadhahi 296 kaca. Utawi menawi dipun tingali saking ukuran folio, naskah menika nggadhahi ukuran 128 folio. Naskah menika nggadhahi gambar ing antawisipun inggih wonten bingkai cacahipun kalih wonten iluminasinipun ingkang wonten werninipun saha wonten ugi ingkang werninipun emas. Kejawi menika wonten 163 ilustrasi ingkang wonten werninipun menawi dipun etang saben kaca. Sumber naskahipun inggih saking katalog British Library MSS Jeff 28 digital. Ukuranipun inggih 300 sedasa kali 200 mm. Gadhahi 19 larik saben kacanipun. Ginakaken kertas Belanda ingkang wonten watermarkipun kanthi seratan Jehonik lan Zunen, JH lan Z saha Pro Patria. Naskah menika dipun digitalisasi tanggal 1 wulan September warsa 2021. Sumberipun saking British Library MSS Jeff 28 digital. Dipun digitalisasi dening British Library.
saha dipun alih aksaraken lan dipun ketik déning Yayasan Sastra Lestari. Naskah Serat Seloroso nggadhahi 2 pupuh, 1.227 pada, 11.150 gatra, lan 37.777 tembung. Wasipun Serat Seloroso inggih antawisipun nyariosaken bilih Kraton Cempo nggadhahi sekawan pangeran inggih menika Selangkara, Selasyara, Selaganda lan Seloroso. Rikala ramanipun ingkang asma Syekh Berat seda, Selangkara minangka putra pambajengipun jumeneng nata dados ratu lan wonten ing pungkasan ketigang rayinipun dipun tundung medal saking kraton. Dipun pandegani dening Seloroso, ketigang pangeran menika ngumbara nguyai samudra. Anggenipun lelana, Seloroso menika kepanggih kaliyan Syekh Nur Said. Lajeng dipun paringi ajaran anggenipun cegah dahar. Seloroso, Selasyara, Selaganda bidhal lelayaran tumuju negara Atas Ulun. Wonten ing papan menika tetiganipun kepanggih kaliyan Dyah Rumsari, putri saking pandhita ingkang asmanipun Ki Lobama. Wonten ing sawijining dinten, Raja Atas Ulun pikantuk pangimpen. Sang raja paring dawuh dhateng patih supados saged manggihaken tiyang ingkang saged ngandharaken tegesipun impen menika. Nujum Sidik saged ngandharaken teges saking impenipun raja. Ananging salajengipun dipun hukum punjara amargi panjenenganipun ngramalaken bilih sang raja badhe dipun asoraken kaliyan Seloroso, Selasyara, Selaganda saking negeri Atas Ulun. Para priyantun wonten ing Atas Ulun sami dipun cekel saha tiyang ingkang nyingitaken Seloroso, Selasyara lan Selaganda badhe dipun pejahi. Seloroso sareng sedherekipun saha Dyah Rumsari menika ngungsi. Ing satengahing lampahipun tetiganipun saha Dyah Rumsari kepanggih kaliyan Wadyabala Atas Ulun. Lajeng kadadosan paperangan. Wadyabala Atas Ulun saged dipun asoraken. Seloroso lajeng ngintun layang dhateng Raja Atas Ulun. Anggenipun tindakan Dyah Rumsari rumaos daoga. Seloroso saha Selaganda lajeng pados tirta. Nalika saweg pados tirta, Seloroso murca saking sedherekipun inggih menika Selaganda. Seloroso kesasar dumugi wonten ing guwa. Wonten ing guwa menika Seloroso kepanggih kaliyan naga raseksa saha pandhita tapa asmanipun Syekh Durnapi ingkang mulang ilmu rasa. Kanthi sangu pitedah saking Syekh Durnapi, Seloroso lajeng tindak dhateng Gunung Gambung kangge manggihaken raja jin asmanipun Patih Nurjaman. Sasampunipun kepanggih, Seloroso tarung kaliyan Patih Nurjaman. Ananging kekalihipun sami sekti ngantos dumugi Seloroso dipun angkat dados putranipun Patih Nurjaman. Patih Nurjaman nyariosaken bilih piyambakipun ngungsi sareng kaliyan putranipun inggih menika Talirama amargi Raja Sri Palmin saking kedaton jin Pura Rukmi dipun tawan Raja Madenda. Nurjaman, Talirama saha Seloroso pirembagan anggenipun nglepasaken Sri Palmin. Seloroso saha Nurjaman bidhal dhateng Madenda lajeng Talirama njagi kedaton Pura Rukmi. Kanthi ginakaken sirep, Seloroso saged mlebet wonten ing kedaton Madenda lajeng tumuju wonten ing kamaripun Dewi Pangrenyo sadherekipun Sri Madenda. Lumantar giri godanipun, Seloroso kasil mangertosi papan pakunjaranipun Sri Palmin. Sri Palmin dipun luwari. Salajengipun Seloroso nyerimpung Raja Madenda ingkang tasih sare lajeng dipun bucal wonten ing salebeting guwa. Nurjaman saged mbekta wangsul Sri Palmin. Kedaton Madenda dipun kuwaosi Seloroso.
kancanipun Sri Madenda ingkang asma Kuwera Kuwari ngrebut kedaton Madenda, ananging saged dipunasoraken déning Silarasa. Silarasa saha Dewi Pangrenyu bidhal dhateng Pura Rukmi, dipun tampi kanthi sukaning manah kaliyan Raja Jin Sri Palmin. Silarasa badhe kepanggih sederek-sederekipun ingkang dipun tilaraken wonten ing alas. Patih Nurjaman nderekaken Silarasa, bungah anggenipun kepanggih kaliyan sederek-sederekipun. Ananging pikantuk warta bilih Kilobama dipun tawan raja atas ulun. Silarasa saha sederek-sederekipun ngrantam kangge ngluwari Kilobama saha paring piwales dhateng raja atas ulun. Sasampunipun saged ngluwari Kilobama, Silarasa saha sederek-sederekipun perang anglawan Wadyabala atas ulun. Silarasa tarung kaliyan raja atas ulun, dene Silaswara tarung kaliyan patih atas ulun. Raja atas ulun saged dipun asoraken lajeng mlayu tumuju kedaton. Dalu menika Silarasa saha Silaganda nyawuraken sirep wonten ing kedaton atas ulun. Lajeng bondo sang raja saha patihipun dados setunggal saha dipun bucal wonten ing alas. Silarasa saha sederekipun Kilobama ken jumena sesarengan mlebet wonten ing kedaton lajeng sembayang. Silaswara krama kaliyan Dyah Rumsari saha jumeneng nata wonten ing atas ulun. Silaganda dados patih atas ulun saha krama kaliyan putri saking atas ulun asmanipun Raga Puspita. Raja atas ulun saha patihipun ingkang dipun bucal wonten ing alas saged luar. Piyambakipun lajeng mlampah wonten ing sapinggiring segara lajeng kepanggih Seh Ngalaya. Raja atas ulun saha patihipun lajeng nderek nitih kapal kagunganipun Ki Unrus. Ananging dipun pitados mbekta kapesan, lajeng dipun bucal wonten ing Pulo Jingjrin. Raja Jingjrin saha para jin kapir badhe nyerang Silarasa amargi sampun nyingkiraken Raja Madenda. Katresnan, lelampahan ugi lelabuhan sadangunipun ngumbara menika ingkang dados dasaring cariyos Serat Silarasa. Adegan-adegan salebeting Serat Silarasa menika dipun paringi rerenggan arupi ilustrasi ingkang narik kawigatosan. Wonten ing salebeting teks Serat Silarasa, gunggungipun ilustrasi menika wonten 163 kaca. Saha gunggungipun wedana rerenggan menika wonten 2 kaca. Wujud ilustrasi salebeting teks Serat Silarasa menika kathah-kathahipun arupi wujud manungsa minangka tokoh wayang salebeting cariyos Panji. Kejawi saking menika ugi tasih wonten wujud ilustrasi ingkang arupi kewan, tetuwuhan, prau, kaendahan alam lan sanes-sanesipun. Ugi wonten gambar ilustrasi ingkang awujud gaman, gamelan, lan gendera Walanda. Wujud iluminasi wonten ing naskah menika prasaja inggih menika kotak saha wujud kados dene kupat. Ingkang kotak menika warni abrit kanthi ornamen warni emas saha wujudipun belah ketupat, werninipun biru kanthi motif kembang. Wujudipun iluminasi menika memper kaliyan mushaf Al-Qur'an menawi dipun tingali saking wosipun teks menika wonten gayutanipun kaliyan agami Islam. Paraga wonten salebeting naskah Serat Silarasa menika kadhapuk saking wayang kulit Purwa kanthi jinis wayang gedhog. Beda kaliyan jinis wayang Purwa ingkang sampun langkung kondhang cariyosipun
saking Mahabharata lan Ramayana. Wayang gedhog dipun anggit mligi damel pasugatan cariyos Panji. Wayang menika saged dipun bedakaken amargi rerenggan wonten rikmanipun menika beda saha paraga kakung saking wayang gedhog menika limrahipun ginakaken keris. Unsur warni wonten ing salebeting ilustrasi naskah Serat Seloroso menika ingkang sepisan unsur warni ingkang dipun ginakaken wonten ing ilustrasi naskah menika variatif, detail saha katingal realistis. Kaping kalih wonten ing gambar ilustrasi manungsa, warni kulit paraga menika kathahipun warni emas, soklat, abrit, biru saha pethak jebleh kados dene manungsa. Kaping 3 paraga raja-raja ngginakaken rerenggan ingkang kathahipun warni emas. Sinjangipun ginakaken warni ingkang jumbuh kalian saben paraga wonten ingkang warni polos saha gradasi. Unsur ingkang kaping sekawan inggih menika warni pasuryan paraga raja, ratu saha sanesipun kathah ingkang dipun gambaraken mawi warni pethak saha warni ingkang sami kalian warni kulitipun. Kaping gangsal wonten ing paraga ahli agama dipun gambaraken kanthi ngginakaken kopiah utawi sorban warni polos. Saha ngginakaken ageman kanthi warni polos utawi gradasi kadosta warni biru, ijem saha sanesipun. Salajengipun tetuwuhan wonten ing ilustrasi menika dipun gambaraken kanthi realistis, ronipun warni ijem saha gagangipun warni soklat. Unsur ingkang kaping 7 inggih menika warni kapal saha prau ingkang dipun gambaraken mawi warni klawu saha cemeng. Menawi kapal menika ngginakaken gendera Walanda, ngginakaken warni abrit, pethak saha biru. Salajengipun ingkang pungkasan inggih menika unsur alam kados dene sela, tirta, siti saha mega menika dipun gambaraken semi realis. Kadosta sela menika ngginakaken warni cemeng, tirta ngginakaken warni biru, siti ngginakaken warni cemeng saha soklat, saha mega ngginakaken warni biru saha gradasi pethak. Ilustrasi wonten ing naskah menika nggadhahi makna ingkang saged mbiyantu kangge ngandharaken teks utawi wosipun cariyos. Saben ilustrasi nggadhahi makna piyambak-piyambak kadosta. Saking ilustrasi menika pamaos saged mangertos bilih wonten paraga ingkang nembe sedih, katingal saking pasuryanipun, tumindakipun utawi swasananipun. Wonten 8 jinis kewan minangka ilustrasi salebeting naskah Serat Seloroso. Inggih menika antawisipun wonten sawer, garuda mungkur, liman, ulam, jaran, jaran sembrani, peksi lan kethek. Wujudipun inggih menika ingkang sepisan sawer menika warna sisihipun biru tua saha biru nem kanthi pinggiran warni emas. Wujudipun ageng, gadah siung, ilatipun dawa cawang 3, mripatipun alit saha sumping warni emas. Ingkang kaping kalih inggih menika jaran. Jaran wonten ing ilustrasi serat menika kaperang dados kalih jinisipun. Jaran kados limrahipun saha jaran ingkang gadah swiwi utawi saged dipun wastani jaran sembrani. Kaping 3 inggih menika ulam. Menika wonten kalih kaca. Ulam dipun gambaraken wujudipun ageng, sisihipun warni cemeng kanthi gradasi klawu saha pethak.
Buntutipun warni cemeng kanthi gradasi klawu, praupanipun lincip warni oranye, lambenipun warni abrit, gadah setunggal siung ingkang dawa, mripatipun belo saha gadah brengos tipis. Salajengipun menika wonten liman wonten ing ilustrasi serat menika kathah anggenipun jumedul ananging wujudipun sami. Wonten ingkang warni cemeng saha klawu, wujudipun ageng, praupanipun pethak wonten gradasi warni klawu saha cemeng. Mripatipun alit, gadah kuping warni klawu kanthi gradasi putih. Gading ingkang dawa warni klawu ing ngandhap telalenipun warni abrit saha ngginakaken pelana warni abrit. Salajengipun menika wonten kethek ingkang warninipun pethak, lambenipun abit beranang saha buntutipun dawa. Salajengipun wonten peksi wonten ing ilustrasi menika warninipun soklat saha buntutipun nglembreh dawa. Salajengipun ingkang pungkasan inggih menika Garuda mungkur. Wujudipun kados peksi ingkang cucukipun dawa lancip warni oranye. Wontene sayapipun warna-warni, wonten biru, oranye, klawu, lan pinggiranipun dipun prada warni emas. Garuda mungkur wonten ing ilustrasi menika ugi ngginakaken makutha warni emas pratandha boten kewan ingkang kados limrahipun. Sukunipun katingal keker kanthi kuku ingkang lancip. Maknanipun saben kewan ingkang dados ilustrasi wonten salebeting serat Selorosa menika inggih ingkang kapisan menika sawer ingkang jagi guwa nalika Selorosa badhe mlebet kangge pados tirta. Kaping kalih menika ulam. Miturut teks menika minangka sumber pangan wonten ing satengahing samudra. Menawi miturut ilustrasi menika kados tetungganganing banyon. Kaping 3 menika wonten jaran minangka titahipun paraga nalika ngumbara saha nalika perang. Katitik jaran menika dipun gambaraken wonten ingkang dipun tunggangi saha dipun irit. Salajengipun wonten jaran sembrani minangka titihanipun paraga nalika badhe tindak dhateng kutha langkung cepet. Kaping gangsal menika wonten liman minangka titihanipun paraga nalika perang tanding saha dipun gambaraken dados mungsuhipun manungsa. Kaping 6 menika wonten Garuda mungkur minangka pralambang kewan ingkang gagah prakoso amargi wujudipun ingkang keker lan ageng. Salajengipun wonten peksi minangka geganep amargi limrah mencok ing wit-witan saha mabur ing ngawang-awang. Ingkang pungkasan inggih menika kethek. Ugi minangka geganep amargi asring manggen wonten ing wit-witan. Inggih menika kala wau andharan bab ilustrasi, iluminasi saha rubrikasi ingkang wonten salebeting naskah Serat Selorosa. Saking panaliten menika saged dipun damel dudutan bilih wonten salebeting naskah Serat Selorosa menika
Boten dipun panggihaken rubrikasi naskahipun. Samangke saged dipun pirsani ilustrasi-ilustrasi ingkang wonten salebeting naskah Serat Siloroso.